Mendung. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, sahabatku dan juga teman-teman dimanapun Anda berada. Oke, untuk kesempatan pagi hari ini saya berada di kawasan Pasar Manis yang bertepatan di Cilongok. Oke, untuk di pasaran Cilongok ini saya mau apa namanya, cek harga ya, cek harga kambing pasaran manis di masih di bulan November edisi 11 ya. 11 November, bagaimana, apa ada kenaikan, apa ada turunan harga, ataukah masih harga tetap seperti minggu kemarin. Untuk suasana saat ini gerimis, gerimis muntah, cuacanya kurang mendukung gerimis. Jangkrik Mas Bro. Jangkrik-jangkrik ini mengingat masa kecil dulu. Oke, sangat kurang mendukung cuacanya, gerimis rintik-rintik kelihatannya. Aduh. Oke, bagaimana keseruan dan juga kita cek harga-harga kambing dari kalangan cempe, doro, pejantan, calon pejantan, indukan, induk anak ya. Kita cek langsung, kita tanya-tanya, mudah-mudahan bakul aputun salo yang kita tanya itu bisa memberi informasi harga ya. Biasanya bakul sama calo kebanyakan lebih banyak calonnya daripada bakulnya. Calonnya perbandingan 10-20. Oke. Untuk Jawarandu sih, untuk tempat ini, lokasi ini, pintu masuknya itu dominan untuk darah-darah atau tubuh cempe ya, bakalan ya. Oke, untuk hari Jumat manis ini ya, Jumat berkah, mudah-mudahan dengan pagi-pagi gerimis hari Jumat berkah bisa berkah semuanya, amin amin ya rabbal alamin. Ini lagi puncak-puncaknya kambing pada datang ya, rame-ramenya nih. Kalau pagi-pagi hari ini kalau ditanya itu orangnya susah banget, susah-susah, gampang-gampang susah. Karena indukan Jawarandu gemuk, kayaknya lagi hamil kayaknya ya. Doroan ini. Grimis ya, suka-suka wis grimis. Wis dhewe rezeki ya. Sing ora apik anu iki regane pira, Mbah? Sing ora apik, Mbah? Jeroke 2000. Awake klimis. Badane dawa long, ekore menceng. Kawin silang sama PE. Mintanya 2000 untuk indukan beranak 2 kali. Oke pemirsa, untuk kesempatan pagi hari ini kita ngumpet nih di bawah rindangnya pohon waru. Gerimis mengundang, kita mau muter-muter gerimis jadi malas lah ya. Nah, ini cara mengecek kambing. Masih produksi bagus apa tidak. Nomor tuh kayak gue orang. Boten, Bu. Grimesen, grimisen, Bang, ana ngau, Mbah, mbok grimisen mumet, Mbah. Enggak apa wedhus pira, Mbah? Oh, siji. Wong siji urung payu ya. Rega pira iki, Mbah? 16.5. 16.5 karo kami iki 2000 tawarane. Iki Jawarandu ya. 16.5. Tawarannya 16.5. Sing ngenyang wis ana burung, Mbah? Nyi ngenyangnya ya, ditawar sudah ada yang menawar 15 tapi belum dikasih. Kambing Jawarandu indukan. Ya, posturnya sih lumayan besar, gemuk, tidak jauh beda. Jawarandu. Oke, rata-rata untuk indukan, untuk atau babon-babon untuk pasaran hari ini terbilang murah, dalam arti murah karena posturnya tinggi badannya ada yang 65 up dan 70. Kalau ini 1600, tingginya sekitar 60. 65 up ya, kurang lebih TB nya. Untuk yang satunya lagi mana yang harga, oh yang ini T 2 juta, mintanya 2 juta untuk dere ya, oh untuk indukan mintanya 2 juta. Ini sama ini tidak jauh beda, cuman bodinya panjangan itu lebih long. Ini laktasil 2 kali, ini laktasil 3 kali. Harga bawa rupa. Nah, jadi walaupun posturnya hampir sama, tingginya sama, cuman panjang badannya, terus dari umurnya, terus dari spek kambingnya, luri mana asli Jawarandu atau kawin silangan sama PE itu harganya berbeda-beda. Terus ini sekitaran 2000 sama 16. Badannya gemuk. Oh ini doro ini. Doro kayak doro tapi bukan doro. Ini doro tapi bukan doro. Oh, janan. Oh iya benar. Ini indukan kabeh ya, Mbah? Iya, 18 iki 2000. Indukan rata-rata harga 2000. Remuk jujuk ya, Mbah. Jan. Padahal ke lemu nemen 5 tengah apa ke? Elah. Ngayat iya ke, lagi meteng. Harga kambing untuk indukan hari ini pasaran Jumat Manis anjlok bakul pada remuk. Karena apa, tawarannya itu di bawah rata-rata ya. Nah, mintanya 21 ditawar 15, 17 ya, remuk jujuk. Oke, untuk kesempatan bulan ini edisi 11 November, harga indukan rata-rata itu anjlok ataupun turun karena disebabkan turunnya harga kambing itu disebabkan karena banyaknya atau muncaknya penjualan dari petani, muncaknya penjualan dari petani. Jadi untuk harga kambingnya di pasaran turun turun. Kalau misalnya harga kambing naik, itu untuk petani ataupun peternak itu banyak yang beli, banyak yang beli. Ini muncaknya penjualan, jadi untuk petani banyak yang menjual untuk kebutuhan anak-anak sekolahnya itu ya, kebutuhan hidup. Makanya harga kambingnya di pasaran turun gratis ya. Artinya untuk harga ini ada 15, ini juga 16. Biasanya kalau misalkan harga bagus ini sekitar 25, 25, harga 25 ya, indukan ini harga 25. Satu indukan kupingnya panjang keliwir-keliwir, Jawa Randu Senduro, kawin silang sama Senduro. Satu indukan. 23 harga indukan ya. Nek iki harga piro ki, Mbah? 75. Ih, 75. Wis manak piro kuwi, Mbah? Ping piro? Sepisan ya? 75. Harga indukan sekarang turun. 23 mantep, Bah. Iya. Yakin. 23, 23 yang 23. murah. Yang murah 23. Tawar boleh. Boleh. Sama duit noceng ya. Ya, noceng, ya. Sini kayak. Oke, ini Pak siapa namanya, Pak? Hah? Pak Mantoro. Gus Mantoro, iya. Ih, joget ini. Pokoknya kalau ketemu Pak Sumantoro itu rasanya girang pokoknya, Yang ya. murah, yang murah. Yang murah. 23, 23. 23. Iya, 23. Iya, 23. Iya, indukan. Iya. Laktasil 3 kali. STW ini mah. Hah? ETW. Rambon ya. Iya, Rambon. Kambing Rambon 23 ya. Postur tunggu ya. Ya, kebet ngising, kebet Iya. nguruh, hati niru sing kepengin weruh. Iya, Jan bener gue. Lari kanan ya. Aduh, ya, Jan. Baik. Jangan pengen sing komen akeh pisan, Mbah, kayak Jan kaya girang temen kayak gue. Ya sing paling godhong warung ki nggo ada gabah. Iya, padha ngarep nggo gabah. Iya, Hah? anaknya turu ambene obah. Oh, dia iya. Aduh, anaknya turu lambene obah. Turu Pak Kusmanto ini pokoknya girang banget ya pemirsa, teman-teman. Punya satu indukan mintanya 23 juta. 2.300.000. 2.300.000 kan 23 juta. Aduh, kocak ya. Hiburan. Ya, selingan hiburan. Hiburan untuk pasaran manis. Ya. Aduh. 2.300.000 satu indukan dengan postur tinggi 80 ya, 80-an, 80 up kayaknya ini, tinggi sih ya. Mintanya 2.300.000, murah. Makanya untuk postur ya ada yang Iya, udah Bali mati. Iya. Ya, urus loro lambangan duit itu ora. Ora. Ikut iya. Luar biasa. Itu ruangan bae. Siki nang desa yang semono ora oli. Angel yo. Intine dolan. Dibayar pira Mbah murah temen? Kita 55. 55 sampai apa? Yo gede. Ije. Ije. Aduh, Nah iya sing regane lagi anjlok ya, Mbah. Ya yo. Mending tuh ya. Sampai sekitar 55 loh. Ini sampai Jawa Barat. Kambing silangan PE Jawa Randu ya. Ning kene iki piro ki Mbah regane, Pak? Makane aku wae. Ya pemirsa, kurungan nasi kenyang. Mana cempe ya Mbak, umur pira ki ya, Pak? 5 bulan ya, Nak ya? Heeh. Mana pasaran pira ki ya? Jaluk kayak 11. Ki darah pada baik 11 mintanya, Mas. Ya untuk bodinya sih bulunya bagus ya, halus ya, bulunya halus. Terus karena posturnya juga pendek sih ya, jadi dibilang kacang kayak kacang, tapi kupingnya lipet, susah. Oke. 23 23 langsung kan. Oke teman-teman, untuk pasaran ini banyak penjual ya, pedagang intinya, menjualkan kambingnya, mengeluhnya ya harganya ya bati sih bati ya, cuman kurang banyak ya. Nah, misalkan belinya 1.200 dijual 1.300 ya, pada 100 ya lumayan, tapi kadang keuntungan ada yang 50.000 ya. Tapi kadang mengeluhnya itu untuk ongkos ini itu kurang ya, diambil ongkos itu kurang, jadi keuntungannya intinya kurang besar, bisa bilang rugi lah ya, rugi di ongkos rata-rata untuk 23 23. Yang metengnya 23. Untuk pasaran manis ini, Jumat manis, seharusnya untuk petani itu banyak yang beli, karena untuk pasaran manis, Jumat manis atau Minggu manis itu untuk breeding, para peternak untuk membeli calon-calon indukan atau calon-calon macam itu hari Minggu manis itu lebih ramai. Minggu ramai, kalau Jumat manis kurang. Jadi untuk hari Jumat ini terbilang antara pedagang sama pedagang saling beli untuk mencari keuntungan. Jadi kalau misalkan pedagangnya kurang pinter untuk menawarkan barangnya, itu ya paling keuntungan 50.000 ataupun 30.000 bisa, 70.000 bisa, 100 bisa. Tergantung membelinya dari petani berapa. Kalau misalkan petaninya 15 dijual 17 masih ada untuk 200 ya, lumayan untuk 200 untuk muter, untuk biaya operasionalnya nggak terlalu membengkak ya. Hitam sama merah hanya 3 juta, 1.500.000 bukan Jawa Barat. Jawa Barat tinggi badan sekitar 60 60-an. Hanya 3 juta 1.500-an untuk indukan kambing. Untuk harga kambing indukan Jawa Randu sekarang harganya turun. Harganya turun, murah. Jadi untuk peternak ini berkesempatan mas untuk harga-harga indukan babon turun harga. Jadi untuk mengkait atau keuntungan bisa berlipat ya. 5 bulan bisa beranak, sudah untung anak dua, indukannya dijual bisa untung, jadi untungnya berlipat-lipat. Halo, mantap. Opo ke bandot piro? 21. Bandot gembel 21. Harga gembel sama harga Jawarandu masih tinggian harga gembel. Iya apa ora? Iya, betul. Nah, karena Jawarandu semuanya gembel-gembel untuk posturnya 21,5 pejantan. Harga gembel malah justru lebih tinggi daripada harga kambing Jawarandu. Ini kan pejantan. Kuer bunuh diri kan untuk Kowe panes Islam wis payu pira, nggak pira? Oh, masih kosong. Masih kosong. Aduh, memble sekarang. Kambing harganya merosot. Aduh, benar-benar ya indukan Jawarandu. Aduh, dari Sekarang paling 12. Aduh, iya. 2 juta paling 15. Ya, aduh. Tapi jangan mengeluh, patah semangat ya. Masalahnya harga kambing itu naik turun. Hari ini turun, besok bisa naik. Ya, padahal kan iki pira ki? Lagi kayak bedanya. Pira? 12,5. Bandrot apa uduk ya? Eh, bandrot 12,5 denyange. Aduh, jan. Gembel 12,5. Aduh. Padahal ki pasaran iki pira? 15 lah ya. 15 semangkat ya. Ya. Cul po kan. 12. Ya. Oh, kedadiannya 18,5 guys. Wis poel. Poel, gembel poel 18,5. Transaksi 18,5. Deal. Ya. Oke. Untuk kesempatan pagi hari ini saya mau jalan-jalan dulu dan juga waktunya sudah siang juga. Oh, ini ada kambing kacang ini, Mas. Ini yang tanduknya lancip, badannya kecil. Ini terbilang kambing pedaging tapi kecil kacangan ini. Ini yang namanya wedhus kacang. Ini tanduknya. Tanduknya ke atas. Oke pemirsa, untuk kesempatan pagi hari ini saya akhiri dulu untuk video kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat buat rekan-rekan semuanya dan juga bisa menambah wawasan buat rekan-rekan atau teman-teman dimanapun Anda berada. Masih bersama Satria Etawa untuk menghadirkan informasi harga-harga kambing untuk indukan, cempe, dan juga lain sebagainya. Oke, terima kasih banyak atas partisipasi buat rekan-rekan semuanya dan juga teman-teman semuanya dimanapun Anda berada yang sudah subscribe dan juga yang belum subscribe, tinggal subscribe aja, gratis tis, tiada. ongkos ataupun biaya untuk subscribe, komen, like untuk video kami di Satria Etawa. Akhir kata saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.